Mbak Se. Halo guys. Iya kok di story. Apa mek sembako ki, Mak? Mak Suparti. Tuh, bazar nih. Oh, lah kabeh, guys. Pitir mesti ono. Nang ayo nyawang mesti iki lho, engko nek tuh celongot. Jengkelangan. Urung oleh gerah. Wow, antri sembako, guys. Wow. Halo yuk. Halo yuk. Langsung ditasem. Kenapa? Duh, aku yo ora nggo tas ali. Aku vlog tak kowe. Iya. Ini nggih. Ayo salam panas to. Iya, tak lebono kantor masa. Beneran ada apa bang kono to ora aku penang mah. Iling-iling apa, guys? Panas Duwe. Des. Ngeteng apa, guys? Endi ape? Kalau emang guru Miana. Endi le Bu Mia? Guru Miana nih kono. Halo. Halo guys. Mbah, Iki dolanan. iya. Manggil ini gak kena. Air ini leda apa yang diedake? Ajane panasan. Endi Mbah Miana? Ya Allah. Ayo ala pokok oleh kabeh ki nglumpuk. Dadak tak wonge. Aku nang wis aku wayah koma. Iki wajah-wajah wong dangun. Mbak kowe oleh kok meneh aku ya, Pit. Mbak Mia oleh. Bali deh golek wong. Piye, tunjuk rasa kok. Kapan nih dile balik? Ndang sang ning kono. Halo Pak Wo. Tak nyateng Pak Wo kae lho. Yo ora iso le. Mang kok aku nek oleh kanu ya, soteng ya. Mana ya wong? Oh iya dengan pedenya dong. Gengget iku. Ora maskot ya lagi. Iki oleh beras oleh sarung aku gengget kok. Kok mana Ya udah. Nak dalamnya gengget kok. oleh sarang yang banyak. Yo sip tenan. Nyala guys. Iki lho guys, tak didomlet guys. Nah bisa pil guys sing oleh sapa? Sama guys. Iki lho sepil guys. Sewenang ora kaprah ki guys. Iki mau mandar. Sujud syukur saya guys. Kok sujudnya nang omah guys? Apa model dia? Sujudnya nama syukure ya nang ya. Nah, tak lali go KTP lo oleh. Ayo. Dari ki oleh masa wong. Tengah petang itu ya. Yo coba lapin yo. Sing duwe akun guys, sing tukang syuting ya iki guys. Kena dicurah-curah iki kicau-kicaune. Iya, ngene. Ora anem dikomeni wong-wong iki. Yo keben pirang. Mbah Miana oleh meneh aku, putune yo malah oleh, guys. Rapi, guys. Kok nek wis pateni.